Bocah-bocah iki sawijining peserta sing melu kladen seni tradisi ing Sanggar Pustaka Laras Asuhan Ki Purwadi warga Winomartani Ngeklik Sleman Yogyakarta. Sinaoso nembe bisa melu kladen bocah-bocah kasebat mau nyatane remen banget ana sing main gamelan uga ana sing melu nari dikancani wong tuane. Ing kesempatan kasebat bocah-bocah main ke sandiwara basa Jawa ingkang berjudul Timun Mas sing ditampilke kalian gerak lan tembang-tembang dolanan anak. Bedo karo wong dewasa, kladen kanggo bocah kudu sabar lan telaten, soale kadang-kadang bocah kasebat kurang konsentrasi amarga akeh geguyon. Sinaoso mekaten tetep nyenengake ati, amarga bocah-bocah wis gelem sinau meneh seni tradisi. Miturut Ki Purwadi, sapa wae iso melu kladen. Dheweke sengaja gedheke sanggar seni kanggo murid-murid seni tradisi. Ing mriki, para warga iso kladen ketoka, seni pedalangan, karawitan, tembang-tembang Jawa lan sak panggalane. Lan kabeh gratis. Supados seni budaya Jawi langkung lestari. Saged dipun warisaken dumateng para putra wayah. Amargi budaya Jawi menika ngemot pinucaluhur kanthi mekaten para siswa mliginipun lare-lare mangertosi isinipun warisan para luhur ingkang sampun astu damel ayem tentrem mana. Sanggar sing ana ning Jalan Kakap Raya Brumas Winomartani kasebat wis ana puluhan taun. Lan terbuka kanggo manungsa kalangan ingkang gadhah tujuane sami, yaiku nguri-nguri seni tradisi tinggalan para leluhur sing dadi kekayaan bangsa Indonesia. Mekaten pelaporan Sudaryono saka Sleman.